Noneng nong nong nong. Ya. Nduk. Inggih. Nyuwun gunging pangapunten nderek. Ya napa nek cara kula nderek pitakon ngoten nggih. Nggih, nderek pitakon, nderek pitepangan ngaten. Ah, nggih nderek pitepangan. Nggih, nggih nderek. Asmanipun sinten? Nggih menika kula Eka Prihatiningsih. Eka Pak Pri, nggih. Prihatiningsih. Wah. Eka siji. Prihatiningsih. Nggih, kula Eka Prihatiningsih. Nggih, prihatine gelek ngerdatin ya biyen. Nggih, prihatin menika dadi wong wedok sing gelem ngrekoso ngeten prihatin. Nggih, matur nuwun. Lho iya bener aku prihatin lho. Awet biyen teko saiki lho sakmene terus aku. Lah Piye kowe iki? iya. Anu statusé apa? Iji sekolah apa wis lulus? Nggih, sakmenika sampun lulus sekolah menika Pak Pri. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula nyuwun kanthi dangane penggalih nggih. Nggih. Kula kepireng kondang amisuwur yen panjenengan saged ngendang. Wah, sing sanjang sinten? Nah, kula ningali teng YouTube niku. Ngendang ngeten nggih. Kula kadang nek ndelok YouTube ya melu nggungun. Walah, kerok wajahku pating trentel ning YouTube. Kok sinden roll on ngono. Wah, rumangsaku kok piye ngono. Ya gak piye-piye. Roll on ki anu obat kelek Anu all run biasanya teng YouTube ngeten niku All run. Nggih, panjenengan nggih sok mriksani Pak Pri. Nggih, sering lho. Pangestunipun nggih, Pak. Nggih, TikTok nggih kula waca mawon. Wah, panjenengan nggih TikTok kan? Nggih saged tapi nggih mboten purun belajar. Pengaruh besar. Oh, ngaten. Velocity-nan ngeten nggih mempelajari napa mboten? Nggih. Velocity. Titik-titik ngoten. Nggih. Aku mbayangne Pak Pri ini. Kula nyuwun kanthi sanget. Nggih. Dipun kanthi sekar caping gunung. Oh, caping gunung. Nggih, nanging nggih, Pak Pri. kedah ngendang kali nembang. Siap nggih? Nggih, siap mboten siap wong dawuh saking panjenengan kalih Pak Hari ya. Nggih. Bawa nembang kalih ngendang. Nggih. Iya. Disiapno Mas. Anu kendangnya cilik Mas. Ning kendang anu nggih, kendang ciblon nggih. Nggih. Ampun kendang jaipong le. Nggih. Sebab nek sinden ki ora tau katokan nek. Lah nggih sinden nggih jarikan masuk katokan. Ha iya. Nggih, engko nek pamane begagah suwek. Nah, suwek. Jarike. Nggih. Padha karo dalang wedok. Dalang wedok iku ya ngono. Pripun? Dalang wedok. Nek dalang wedok Nek jejak kepyak iku diwadani karo sing nonton jek. Mari ngono sing burine kelir jare. Pripun? Ngap jare ngono. Nek dalang wedok niku. Nek kene jejak kepyak jek ngono sing burine kelir muni ngap jare. Ngap niku mergo pripun kok ngap? Lah iya wong sing nonton ya kurang mudeng. Oh nek persangkaane iku persangkaane liya-liya ngono. Sangkano. Nggih. Iya, disangkano anu jejak kepyak iku anu ning ngap ngono. Ae salah tampa ta. Jarike nggih, jarite nggih. Iya, jarite sing ngap. Nek ning Sragen kok kula nggih nate nonton Darang Putri. Wah, sing mburi kelir niku cah cilik-cilik do ndelok nika. Iya. Dalange Putri niku pas suluk ngeten. Walah, cah cilik-cilik wah, dalange uluke gedhe ngono. Cah cilik-cilik seneng do ndelok wayang. Tapi gak nggawa sapu ya. Kok sapu napa? Sapu anu engko bae disogok ngene nang. Mboten. Jingkat. Nggih. Nek dalang wedok niku nggih radi angel lho, Pak. Nek ajeng sabetan. Iya. Monggo, Mbak. Sebabe jenengan ngertos mboten nek sabetan angel iki. Enek sing ngiwo-ngiwohi iki lho nek arek sabetan. Nek dalang kakung lak penak. Lewat plas. Lah dalang putri. Napa? Iya, enek sing ngiwu-ngiwuhi kok. Napa sing ibu-ibu sinten? Badan hukum. Oh, badan hukum. Iya. Iya jane badan hukum iku ya sok ya ngono iku. Nggih. Iya. Menika mumpung Pak Hari tesih pareng lenggah nenggani dereng sare piyayinipun Pak pangestunipun kula. Monggo dipun nyuwun izin ngendang nggih. Dipun tenggahi. Nggih. Kakung Putri malah malah apik menika.
Mungkin ini wonten setan, Mbak. Mbak Yu ki suwe ra petuk gematine nekat. Kok nyangoni apa ora? Ya Mbak Yu. Nah nggih, ya muga-muga disangoni. Tumon petuk adine kok adine sing nyangoni Mbak Yune. Aku diambung sogol. Disangoni sogol. Kok diambung sogol? Aja nek disangoni dititipno sogol aja. Sogol ki nek nyangoni mesti nganggo syarat kuwi kok. Iya nggawa silet. Nggih. Pun ngeten. Lek sing niki ngenten mboten? Nggih. Iki nyuwun pangestunipun Cak Waras. Niki badhe dipun tes napa mboten Pak Pri? Nggih, dipun dicek. Kula nyuwun sing ngetes Mas Waras pripun? Napa Pak Pri ingkang ngetes? Mboten pun. Sing ngetes panjenengan napa Cak Waras? Cak Waras. Cak Waras. Nggih. Kados kula niku kalih Cak Waras iki chemistry-ne ngeten. Niku lak Nggih. kakang kula to. Oh ngoten nah. Cara wis kaya sahabat karib sahabat kental kula kalih menjingane. Nggih. Delok kula mangsawang kalih niku lak pun kental kaya umbel to niku lho. Nggih. Sejak kapan niku? Pun riyen wiwit wonten lak nate nderekke Abdi Budaya Solo to. Oh. Nggih. Kiai niku. Dadi nate sak grup kula kalih panjenengan. Wah niku heran pol. Nggih. Mboten teng kiri kotok teng mriki enten ujung dikendangi. Napa nih? Ujung. Ojok niku napa? Sambo-samboan jalin niku lho. Wah, wong tinju dikendangi. Nggih. Napa mulih kok wong tinju disel muni niku lho. Wah. Didilat. Enten wong desel gendinge jula-juli. Terus kendangan anu desele uduk-uduk iramane atut desel. Nah niku. Wah. Kyai iki nek budaya apa ae dikendangi kok. Wis pendek. Monggo, Pak. Monggo. Nggih. Ya. Mawi bawa riyen. Nggih. Sik ditese ora? Iya tese. Tese piye? Oh. Nang Jombang tuku gedang. Saiki ngene. Kuwi mau sing mburi apa ngerti ora Cak Waras? Jeglok. Lah tugel kok Iya. Apa meneh? Wak kerto tuku kertu. Pak Pri ini. Mudhun tertek kertosono. Napa meneh Pak Pri? Wis. Oh saka Cak Waras napa? Iya. Jam 4 luget-luget Oh, iya. tetangga. Oh iki nek tetep cagak muni mathuk ngono ya. Iya. Bawa riyen nggih. Nggih. Nganggo Pak Bambang potong rambut. Sik Saben bengi Lho, ya. Iku sogol iku gak paham. Wong dikendangi digenjleng kok meneng ae. Nggih dijawil. Digenjleng ngene lho. Nah, digecek dadi ngene. Nah, ngono. Kok yo nglegani. Yen majang mung karo janur kuning Lah, cocok. Sembarang nih cocok yo enak, nek gak cocok gak enak. Nah nggih to. Kembang
ngono aku seneng apik. Iya, apik. Mbak No yo jarang, Nduk. Dalem. Nyinden mbek ngendang iso jarang. Ngene iki nek Nggih. latihane Kak. Fokus ngono wis gak kelakon. Kula napa mulih kok ngendang kalih nyinden kula. Kalau nyopet kadang. Wadah iki sing garai. Trampil. Trampil ya. Nggih. Ngene sinden niku nek belajar nyopet yo sedok trampil. Nyopet atine Pak Bri. Wah iki. Apa anake, apa anane tah? Wis ngono ae. Ya, enggak. Pacitan sarwi janang yo Sopo sih rek kekel ae ku? Cak waras menika lho. Oh, pancet. Iku. Panas udan janjine piye Mas janjine piye ora panas udan aling-aling caping gunung Iki yogane kudu anut sinden. kudu manut Kudu manut. nek ora manut aku nesudo aku Iya. Temenan wis pendek. nyang Surakarta tuku roti Pak Hari Wibowo mugi kathah rejeki Nah, iki dibagi. kula terus diparingi Iya. Dibagi. sampun nggih sinten meleh parian Pak Sing pinggiretan. sing pinggiretan pundi oh menika Mbak Yu kula monggo Mbak Yu parian Iya. Dedonga. Ana marmot marmut lanang napa wedok kula nggih milih sing lanang mboten kados nika lho. sing nika pundi Sebelah mriku nomor kalih. oh jengki nika Nggih. Enak niku. Enak pol. Punel kadose. kok enak pripun Nggih. to Pak Pri Anu gak wedi meteng. Jadi wanita tanpa resiko. Oke. Niku nek mlaku nek dirungokno sing ngrungokno wedi. Lho, enten suarane napa? Ono cepok, cepok, cepok. Niku napa? Lato-laton. Lanjut Mbak Yu. Nggih. Ana marmut ning tengah sawah dhuwur diamut Waduh. sing isor graya Ya. Niki napa Mbak Yu? nanging boten saru Lho kok ketingale kok ora Nggih. di horor napa niku? boten Artinipun tiang nyuling Oh. terus wong napa yo. boten nek berarti dhuwur dimut, nggih ngisor di digrayai oh nggih Nggih. nggih. Yai nyuling bener, nggih. Nggih. betul, Nggih leres betul. nggih. Mak teratap aku ngerti. Ya apa ngono. Nggih nggih. Eh. Isane Nah, yo gur nggih. mbayangke. Nomor kalih. Nggih. Nomor kalih Nggih. garwanipun Mas Suwuh, Nggih. Suwuh Brasto. Brasto yo kuwi anake Suwuh. Tunggale Suwuh.
numpak sepur Bengi-bengi numpak sepur. mudhun mlagi Lah iki. pengin makmur melu Pak Priyadi. Wah, jelas iku. Ayo iki. Jelas barokah akeh. Masih tanggapane arang-arang duwike mesti nglumpuk. Sing penting bensin kula dijak malih nggih, Pak. Beres, Mun. Kula nggih nggih Pak nggih. Nggih, Kula nggih. oke. Nggih, oke. Ora dijak aku nusul pokoke. Kowe kudu ngeyel. Ya. Nggih, nomor 3. Parian le. Ya. Tuku jeruk. Ayo, Menika asmanipun Bu sinten? Mbak Damar. Mbak Damar. Nggih, Kula so nek gedhe nggih kados Mbak Damar niki. nggih. Nggih. Dodone Jawa mbar niku. Gedhi dhuwur ngeten so nek gedhe. Niku enten klebu riwayat. Rambutnya semir merah ngeten. Nggih. Enggak. Kembang jeruk. Kembang jeruk Tuku nang mlagi. tuku nang mlagi Jemok jeruk. jemok jeruk Anune kari. Napa niku? Mo. Kok demok jeruk sing keri napa? Ayo. Gedange. Ayo. Bayang nih, masa demok jeruk karo mangan gedang. Lah ya iku mbayangno sing gak pola iku biyen iku Nggih. jane iku asline wis tuwek. Heeh. Katut aku tambah lemu. Aku wedi ku nek adus. Pripun? Kadane kaya ngono adus mbegowak karo-karuane. Niku Mbak Andar niku nek nembe adus. Ah, iya. Kula wau teng kamar mandi yo ngrungokke kok. Nembe toyan niku piyayine? Klobior. Kula nggih mboten kula kaya diceluki sapa to ya. Ki piyayin lak toyan Mbak Andar teng kamar mandi to. Pipis niku to. Nggih. Lah kok ning jero kamar mandi nek suarane tak kira nyeluki aku. Kuwi nyapa Mbak kok iso ngono kuwi. Alah. Iso Aja kotorno rek. mboten. Iku guyu tapi anu sak nong kok. Ora aku. Aku ning kos-kosan ning kamar mandi langsung mak piok ngono kok. Alam bayangno sing gak. Ayo Mbak Cipu. Mbak sibuk. Sinten sing sibuk? Bunda. Nggih. Mbak sibuk. Apik tenan pariane niki. Lah maune apa ya ket dit prayo ngono. Piye Mas? Mas Diki lek angger pethok aku mesti amen piye ae. Ya to Diki iki roh pethok kancane dhewe kok anemia kowe iki. Pethok kancane apa sithik anemia. Anemia darah rendah ya. Amnesia paling. Sing lupa ingatan ku amnesia kok anemia. Kalah Kak Bondo. Enggak. Ana sapi Ana sapi ning dhuwur sumur. di dhuwur sumur. Mugi Pak Hari Nggih. tambah makmur. Amin. Amin. Ayo sing terakhir Elsa. Guwetno. Swantene radi serak Mbak Elsa, wong piyai laris kok. Mboten wong niki nggih ngompreng barang Ngompreng niku Nggih. Enten tiyang blonjo nang pasar nang gandeng sepeda diompreng. Ngocek niku nggih. Nggih serabutan. Nggih. Pokoke sing penting gak becak ngono ae. Nek becak enten apa? Kapalan bokonge. Nggih nek kapale bedes menawa napa? Nek kapale sinden. Kapal niku malah penak pamane bubu pesinden niku sikile enten kapal niku enten fungsine lho, Pak. Atos. Nggih, niku nggih, tapi nek pamane enten lunyu-lunyu teng kamar mandi niku fungsine nggo ngerem.
Cek banter ngoten ah. Dienggo ngerem makset niku lho. Dadi nek Oh. sikile kapalan ki asline fungsine dienggo ngerem. Iya nek gak direm ya awas. Ayo, Nduk. Monggo. Nandur jahe. Nandur jamu. Jahe, Pak. Oh, jahe. Nggih. Nang mburi omah. Nandur jahe nduburine omah. Terus, Ora karo kowe. lho karo sapa? Masalah. Nah, sik. Curhat ora karo kowe ora masalah. Sapa iku? Joko ta? Anu ta, Putra. Sembarang, Pak. Oh, Cak Yit nggih, Pak Deyit. Ojo. Ora Ndek. apa-apa Mbak Elsa. Ndek. Ora karo kowe ora masalah, ora apa-apa. Sing penting jenengan aja klemah-klemah lho. Engko nek klemah-klemah sogol tak kudu megagah niku. Napa niku klema-klema? Iming-iming. Nek iming-iming delok-delokan aja ngawur ngono. Nek iming-iming sogol gak apa-apa. Jangkah panjang. Apa niku? Monggo dilanjut, Mbak. Nadyan wadon sarata. Gambang suling kumandang suarane. Ono ning jangono. Inumane banyu bane. Nah, kaya ngene iki ra yo aneh lho. Pak. Iya. Monggo aneh iku kudu dadi kenyataan. Nyatane yo hebat teman ora sinden sak ngendange sak bawane. Iya, yo ngene iki sing gak larang iku, Pak. Nah, nggih urung niki nek mengke kendange Cak Waras tak dol ku wah. Waduh, tambah. Saya larang niki mengke. Nggih. Nggih. Nah, terus langsung anu tembangnya nggih Pak Pri. Nggih. Seragenan saking Seragenan. daerah kula nggih. Nggih, monggo. Nggih. Jane kempiange kurang kenceng titik ku mau. Seragenan buka saking kula nggih Mas nggih. Yo! Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Ayo Mas. Nyokek bersama Eka. Uget-uget. Lo. Nyokek ya, nyokek ya, nyokek ya, nyokek ya. Ayo. Di zaman berjuang jor kelingan anak-anak Iya. biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis lanang keturutan sing dikadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadangi sego jagung yen mandung tak silih caping gunung gae Iya. nganggo leren sik ya Pak Pri. Nggih.
karo ambekan. Ambekan. Heeh. Anu nyon tulung dibantu basa nggih Mas. Kersanipun regeng gayeng Mak. Dus ngeten. Nah. Latihan sik. Ya, seneng aku. Ngono ya Mas ya. Nomormu piro Mas? Putrane Pak Dalang. Mboten nggih pun Mas. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa yo oi oi Iya iya. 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 sekop sesak lebu sekop dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi jarene wis menang katurutan woyo-woyo biyen nate janji ning saiki apa lali yo ning gunung tak cadongi uget-uget yen mandung tak sili uget-uget Mandek Pak Pri Dilanjut. syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang dene padha lara lapa Matur nuwun. Sampun, Pak Nggih. Pri, matur nuwun. Nggih, mbok menawi kundur monggo atos-atos di perjalanan. Kula kan mantuk niki. Nggih, monggo mboten napa-napa. Nembe seneng-senenge lho. Pripun kula? Nek kersa nunggone nggih monggo. Ngambuk nggih to mumpung untuk sowan wonten mriki. Nggih, monggo. Jenengan mriki bibar jam pinten? Jam 6:30. Wah, ampun 6:30. Jam 09.00 men kula siap siaga nderek jenengan. Ngaten. Mboten niki mangke kan Ngaten lanjut ruwatan Ruwatan, dadose ngaten. jam 3:30 harus habis lakone. Oh nggih, Pak Pri. Nggih. Matur nuwun. Sampun Mas kendange nggih. Nggih, ngaturaken Sugeng Tindak. Makasih Cak Waras. Nggih. Ya no mandaping Kelurahan Semarang Bojo Gadin.